spesial kanggo tuan rumah, kanggo Kang Bergos, Nonok Bianca, kanggo Nina also asik. Kanggo Kang Mus yang punya wilayah. Cemburu cumamu gawe nafsu nunggu-nunggu janji kakang sing ora nentu suwung ngati kula rasane kaku asik banyu ning godhong lempeng gampang kekleong salang colong kudu bohong pengen ketunggon resiko demeni laki